Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa misluhuma al-jaisu kama taqaddama. Wa misluhuma lan iku madanya to ngumpamani abad lan zaujah, hamba dan istri. Al-jaisu utawi jas wingi niku perkumpulan tentara niku jenenge jas. Nek ijen-ijene jenenge jundi. Kama taqaddama. Walau kilalan lamun den ucapaken den omongaken dikatakan opo bi annaha kelawan teman setu bi annahu kelawan teman setune jas iku laisa ora ana apa jas ora ana iku tahta qahril amiri ana ing pawengkoning pamaksa ikataneng amir, pawengkoning ikataneng amir di bawah kepemimpinan amir niku tahta qahri kal ahadi kodene ijenaneng jas. Kelamang begitulah aduma mongko dadi perkara dadi agung dadi nemen opal fasadu kerusakan yang mengkosor. Niki lagi nerusaken keterangan wingi sing kena yang biasa terjadi nang lingkungan kita, bojo wadon ataupun pembantu ataupun asisten atau supir disaingi nang bose, orang ngerti tujuannya mau kemana nih bose. Maka keterangan wingi supir ora bisa melakukan kosor karena tidak tahu tujuannya. Bisa melakukan kosor apabila sudah mencapai tempuh jalan atau tempuh jarak 90 kilo. Keterangan wingi ngoten niku. Mulane kapan supir disengi bos saya takon, bos mau kemana? Mau ke Jogja ya? Lah niat kosor langsung supire mongko nang Gombong apa nang Kebumen sudah bisa melakukan kosor di tengah perjalanan. Tapi nek orang itu tujuannya bos saya tidak boleh mengkosor. Istri pun begitu. Iku keterangan ini latabal abdu awil jatuh awil jundiu asaidan bisa bari layar maksuduhu yang tidak tahu tujuannya ala kosro niku wingi kaya niku. Wong wadon milu sing lanang aja mau melu tok masar tindak ndisi kiye paling Jogja terus niat kosor sing wadon. Tapi asal melu tok orang ditujuan sing lanang, maka nang perjalanan itu tidak boleh melakukan kosor itu istri, kecuali kalau sudah melewati jarak perjalanan 90 kilo itu baru sang istri diperbolehkan untuk mengkosor. Niku undang-undang kosor kan niku. Niki nglengkapi contoh-contoh pada ke tentara dicak nang komandane orang tujuane ya tidak boleh melakukan kosor. Bismillahirrahmanirrahim. Kama keterangan kala kang ngendikaken hu ing mak sapa badu sebagian ulama wa fi sarhil muhadzab bilang kesebut ing dalam kitab Sarhul Muhadzab Imam Nawawi. Kolang dika sopal Baghawi Imam Baghawi
Launawa lamun niat sopal maula bendara atau majikan, maula bendara ingsun, maula ya maula. Launawa lamun niat sopal maula bendara ibarat niku hamba, majikan yang hamba niku maula. Wa zaujulan niat juga sapa suami niat al iqamata ing menempat diri, lam yasbut beriqamah, setelah bepergian ke sana niat iqamah. Padahal ini keterangan nang depan kali bagi musafir yang netepi syarat kalau tidak ada urusan hajat dan kebutuhan diperbolehkan untuk mengkosor selama patang dina. Niku kuncinya niku patang dina. Apabila tempat yang dituju dia memang punya pekerjaan yang pekerjaannya hajat kebutuhannya ditunggu kapan rampungnya tidak tahu, maka selama menunggu pekerjaan selesai atau hajat yang belum selesai maka diperbolehkan untuk mengkosor, bisa sampai bila begini boleh dina apa ya zamannya Rasulullah lagi Fathul Makkah ini ngarap bolas dina apa beliau kayak ya gue kono gue patokan yang musafir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nama lamun niat sopal maula bendara bos wa zaujulan suami ibarat istri niat al iqamata ing bertempat tinggal, maka habislah masa mengkosornya. Ngerentek wis manggon kene lah sikandari ilang pun lam yasbut mengkona tetep apa hukmuha hukuman al iqamah lil abdi tumal ping hamba ibarat maula wal mar'at bilan istri balahuma balik iku kadue al abdi lan al mar'ah niku adalah zaujah at-tarahusu utawi nglakoni kemurahan bentuknya melakukan kosor. Niku enake supir melu bose nanti bos Surabaya kutu Surabaya bosnya wis niat bermukim nasaku bermukim larep sikandari nang kene, supirnya masih boleh melakukan kosor selama petang dina. Lah itu kalau kita kiaskan, kalau kita kiaskan untuk sang supir majikannya bali ini kapan ya wis tek tunggu dah sampai berapa hari tek tunggu wong supir ya. Kalau dikiaskan dengan di atas maka supirnya itu masih tetap diperbolehkan untuk mengkosor sampai gutul bali ini sang majikan kuwi dikiasna karo dhuwur wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Ballahuma at-tarakhus tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan tarakhasa yatarakhasu tarakhusan wa fil muqarraran kesebutan dalam kitab muqarrar wa tutabarulan dan wilang-wilang dan ibaratakan apa niatul jundi niat yang tentara secara dewekan itu jundi tabar perkumpulan itu jes apa niatul jundi waktu tabaru apa niatul jundi niat yang jundi fil adhari dalam kalkan wil adhar walam yalkur lan orang menyebutkan sopo musonep singkatan musonep nganggo sod musonep orang menyebutkan hadal khilafah ing ikilah khilaf bisarkin dalam kitab sah masa katalan diam tidak berpendapat masa katalan menengan saking hadal khilaf tidak mempersoalkan sopal musonifu musonef wa qaluhu taipangan dikaning musonef malika amrihi kalimat malika amrihi ini kan dur dewek walau taba'a al abdu awil jatuh awil jundiyu malika amrihi wong kang memiliki perkara kekuasaan.
Waqaluhu utawi iku la yunafi orang menafikan, orang meniadakan hu ing qauluhu apa taklil alasan al mazkuru kang den sebut nanggon fil jundi, nanggon bab masalah jundi li annal amira al malika, li annal amira teman sedene wong kang kuasa, suami dadi amireng istri, sayyid dadi amire hamba, malikul amri dadi boseng jundi ataupun jas. Li anna malika annal amiro katon si amir pimpinan bos al malika kang memiliki segala kekuasaannya, li amrihi maring perkarane al jundi iku layu bali ora peduli, tidak dimasalahkan karepe iku layu bali ora peduli sapa al amir al malik biin firati kelawan menyendirining jundi, menyendirikan hu saking al amir al malik, wa mukhalifatuhu mangkotai nulayanining jundi nggih nganggo madar fa'ala ya pangilu mufa'alatan mukhalafatan, wa mukhalafatuhu fa'ala yufa'ilu mufa'alatan khalafa yukhalifu mukhalafatan. Niku kuncine maca kitab kuning kudu betul-betul paham karo sorot ben bisa ngerti balunganing kalimat. Nek nahwu niku nggo ngerteni a i u ning taghyiru awakhiril kalim, ngelmu sing kanggo ngerteni a i u ne akhiring kalimat niku disebut nahwu. Sorot niku nggo mengetahui balunganing kalimat, ya fi'il apa isim, fi'il madhi apa mudhari apa masdar dan seterusnya. Yang untuk mengetahui itu disebut ngelmu sorot. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khalafa ya mukhalafatan wa mukhalafatuhu utawi nulayani ning jundi nulayani lahu maring al amir al malik iku bi khilafi mukhalafatil jaisi, ora pada nulayani niku sing ora pada nulayani atau ora pada karo nulayani ning jas maring amir beda. Idh yahtallu karena dadi rusak biha sebab mukhalafah, ora pada mukhalafah niku ora pada. Apa sing rusak nizamuhu aturaning jas, al batil bin nizam al haqqu bin nizam yaghlibuhul batil, al haqqu bi ghairi nizam yaghlibuhul batil bin nizam. Niku makalah ngoten. Al haqqu bi ghairi nizam ya ibu benar atau ya ibu dari buku ya dibulbatin ini jauh al-haqqu bi ghairi nizam
Yaghlibuhul batil bin nidam. Barang apik tapi ora teratur bisa dikalahkan oleh barang batil, barang elek sing teratur. Al-haqqu bi ghairi nidam yaghlibuhul batilu bin nidam. Barang hak tapi ora teratur maka bisa dikalahkan oleh barang batil yang teratur. Bismillahirrahmanirrahim. Titik. Waman qasoda safaron tawilan fasara summa nawarujuan ing qata'a safaruhu fala yaksuru. Waman sapa bewonge secara umum qasoda kang bertujuan nejo sapa man saparon ing lelungan tawilan kang adoh. Arti tawilan itu tujuannya mencapai 90 km. 90 km kategori teng kitab niku marhalatain. Barang siapa yang punya tujuan bepergian mencapai 90 kilo tempat yang dituju, fasara mongko lumaku saro yasiru sairon lumaku. Saro niku biasanya ditinggal nggo lumaku bengi. Mulai subhanalladzi asro saro asro anaya ya telengkore kelelungan bengi. Subhanalladzi asra bi abdi. Subhana nyucaken ingsun ing maha sucining Allah, maha sucining zat. Asra kang nglakokaken nglawasni afnala bi abdihi ing hambaning alladzi zat lailan ing dalam waktu bengi. Saro yasri niku mlaku dalam waktu bengi. Bismillahirrahmanirrahim. Waman sapa pewonge qasoda safaron tawilan, barang siapa yang bertujuan bepergian 90 km. Pasara mongko mulai lumaku sapa man, mulai berjalan nanggon berapa kilo kemudian sumanawa tumuli niat sapa man rujukan ing balik ing kotonga mangko putus apa safaruhu lelungan ing man, maka keputusan hukum palayak suruh mongko ora kena mengkosor sapa man karena ada tujuan balik. Fa in sara ila maksudi fa in sara mongko lamun lumaku sapa man, lumaku ila maksudihi menuju maring nggon tujuaning man al awali yang pertama awgerihi otoliane maksudihi al awal fasaparun mongko iku jeneng lelungan jadi dun kang baru. Jadi wong arep paring Jogja reng kutul maring Gombong ragu baliklah arep terus namanya lah, maka batas lelungan dari Gombong itu tadi bukan dari rumah sini karena terputus dengan niat rujuk. Niat itu baru ngerentek, tidak harus balik mari mamane ngerentek balik. Padahal ngetan kabarin Jogja dilak orang gawa HP kutul Gombong, waduh HP ketinggalan, balik apa ya, tak baliklah. Ada niat balik, niat loh ya, niat itu durung lakoni. Akhirnya berlanjut terus ngetan lah, maka awal musafirnya, awal safarnya dari Gombong tersebut, bukan dari sini. Niku keterangan ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Sumana wa tumlinya sapa wong rujukan ing balik ing kota mongko putus apa safaruhu lelungan ing wong. Kalau begitu falayak suruh mongko ora kena mengkosor sapa man di saat dia sampai Gombong tidak boleh melakukan kosor karena niat balik arep baleni apik. Fa in sara mongko lamun lumaku sapa wong
ila maksudi menuju maring tujuan yang wong al awal yang pertama au gari otoliane maksudi al awal fasaparun mongko iku jeneng lelungan jadi datun kang anyar dari Gombong iku jeneng lelungan yang baru narusna maring Jogja dan seterusnya. Pengkana mongko lamun ana apa safar pengkana mongko lamun ana apa safar oniku marhalata ini dengan tujuan 90 km kosoro mongko mengkosor sapa man, maka apabila tujuan Surabaya Benado, maka apabila sudah menempuh jalur 90 km maka sudah diperbolehkan untuk mengkosor. Wa ila kosor mongko ngosor sapa man wa ila lamun ora kana marhalata ini ya fala mongko ora kosoro. Wala yatarakhasu tafa'ala yatafa'alu tarakhasa yatarakhasu wala yatarakhasu lan tidak boleh melakukan kemurahan. Rukhsah niku kemurahan, bentuknya kemurahan niku ngosor salat ninggalaken puasa Ramadan niku jenenge rukhsah. Bahasa Arab rukhsah, bahasa Jawa ini kemurahan dalam hukum. Wala tafa'ala yatafa'alu yatarakhasu wala yatarakhasu lan ora tidak boleh melakukan kemurahan sapa man sopal ngasi wong kang bermaksiat bisa parihi lawan lungan yang man. Dulu dasar jelaskan maksiat nanggon lelungan iku loro, ana maksiat bis safar sekemutan nambah wae, ana maksiat fis safar. Nek maksiat bis safar aku belum Jogja njotosi dulurku niki wis niat di rumah kayak gitu niki jenenge lunga maksiat, maka tidak boleh melakukan rukhsah, tidak boleh melakukan mengkosor sholat karena syaratnya wong safar diperbolehkan rukhsah kemurahan kosor sholat asal lungane lunga sing ora maksiat ateges lunga sing wenang. Safarun mubahun tekulang ben kowe paham. Nek lunga berpiknik maring Bali, lunga maring kebun binatang, itu pun tidak boleh melakukan kosor. Piknik niku cara bahasa kitab safar as-safarul li ru'yatil bilad, lelungan sing arep golet pemandangan keindahan daerah. Garis miring wong piknik wenang man wis digenahna wae sekolah man piknik maring Surabaya kebun binatang kosor mboten boleh, ndak boleh cara fikih. Karena piknik niku kategori bepergian maksiat. Piknik niku adalah bepergian maksiat, maka tidak diperbolehkan melakukan rukhsah kemurahan kosor bagi orang yang bepergian tujuannya piknik atau dharma wisata. Wala yatarakhasu tidak boleh melakukan kemurahan ateges mengkosor bentuknya sopal asi wong kang maksiat bisa farihi kelawan lunganing al asi. Contohnya ka bikin kodene wong kang minggat, anak bocah minggat dari wong tuane anu kesuh, tidak boleh mengkosor. Punya tujuan apa yang Surabaya lah minggate niku mboten boleh. Atau wong wadon wana si jatin lan wong wadon kang purik, wong wadon istri kesukur sing lanang minggat maring Jakarta, itu jenenge maksiat bis safar. Tidak boleh melakukan kerusuhan dalam bepergian, tidak boleh melakukan mengkosor salat. Tapi yang maksiat bis safar itu tidak masalah. Aku paling Jakarta silaturahmi atau ana urusan penting, ini kan bepergian sing mubahun. Enang dalan nunggang sepur anak kursi nganggur kosong, sebelahnya cewek, mbak kosong niki kosong mas, jago nongkono pacaran nganti jual cawilan dan lain sebagainya sampai domakan nanggon fakih sampai terjadi zina misalkan.
itu tetap masih diperbolehkan mengkosor karena maksiatnya terjadi di tengah jalan, tidak niat maksiat awit pertama berangkatnya, itu namanya maksiat fis safar. Kalau maksiat fis safar tidak mengganggu diperbolehkannya mengkosor, tetap masih boleh melakukan rukhsah. Nek fis safar, nek maksiat bis safar kaya dene bocah minggat kang wong dane, bojo wadon minggat dari suaminya, tujuan minggate mencapai 90 km, maka bagi orang tersebut, baik anak sing minggat dari orang tuane atau istri yang minggat dari suaminya, tidak boleh melakukan qasar dalam bepergiannya. Nasijah niku bahasa Jawane purik, jane dudu purik. Arti sing bisa dipahami, atine mededeg merengut karo sing lanang, itu namanya sudah nusus. Dongaken anggon fikih an-nusuzu yuskitun nafaqata. Merengute istri sing tanpa ada alasan syar'i. Nek merengut sebab sing lanang ora nukokna beras, betul. Jengkel kesuh sing lanang ora wae duit nggo tuku beras. Kadang-kadang bocah wadon karo istri merengut gara-gara njaluk gelang atau njaluk kalung sing gedene sekalung kirik. Ora dituruti lanang terus merengut. Ini namanya permintaan yang bukan syar'i, merengut. Maka yuskitun nafaqata, sang suami gugur wajib yang nafaqah. Curna pemen aja timpani, aja tukuna beras men, pon mangan lungkang urusan gawe, mafi merengut. Niku hukum an-nusuzu yuskitun nafaqata. An-nusuzu sapa yus itu an-nafaqata. Nafaqata an-nusuzu utawi merenguteng istri, merengut sing tidak alasan syar'i, maka bisa ngguguraken wajibeng nafaqah suami terhadap istri. Mulai kena merengut bojo manis sing lanang, jaluk lambi, jaluk tasan gak wadah apa lah, kopet apa ben kaya wong kota, tasnya model branded, lorong sekian juta, dapur muruah, jaluk-jalukan sing tidak ada alasan pasti dan syar'i. Kemudian sing lanang ora nuruti, njur merengut sing wadon, merengut terus turunin jingkrung kayak orang garing. Itu yuskitun nafaqata, wajib yang nafaqah untuk suami gugur. Orang nukna beras, orang dimpani, orang dosa, jorna bes ngono. Gelem nek mari merengut tek nih duit nggak tuku beras, merengut bae. Orang tuh kena beras kayak nyekek lungka kayak gadak ngono. Orang dosa. An-nusuzu yuskitun nafaqata. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'abikin wa nasijatin wa gharimin, lan wong kang duwe utang, wong kang utang, qadirin kang mampu ngalal adai ngatasé nyarutang, menghindar dari penagihan sehingga sampai lu ngadok lah, daripada ditagih baik lu ngamarin Jogja lah. Tidak boleh mengkosor karena lungannya lunga maksiat, lunga yang menghindar dari penagihan, menghindar dari nyarutang. Liana safaro,
jana safaro teman setune lelungan otomatis sing mubah iku sebab ruksati dadi sebabing kemurahan ing wong niku wau kemurahan bil qasri kelawan mengkosor salat wa warihi lan liyane qasri fala tunatu nato yanutu terus manutun bahasa Arab dijawabna sing manutun iku cemantel manane nato yanutu cemantel atau mengikut manutun wong sing mengikuti aturan dijawabna sing manut kowe jarewel falatunatu mongko ora den gantungaken apa ruksa ora den gantungaken bil maksiati kelawan lelungan kamaksiat bil maksiati kelawan kemaksiatan saiki ana masalah falau ansa'a safaron nasa'an iku cukul ansa'an nyukulaken angger cara bahasa sing kepenak ansa'a iku tumbuh kemauan ada kemauan mendadak niku jenenge nasa'a falo ansa'a moko lamun di mana nih sing kepenak tumbuh kemauan yang mendadak nasa'a maknanya cukul ansa'an nyukulaken lau ansa'a lamun punya kemauan mendadak nyukulaken sapa man safaron ing lelungan sifatnya safaron mubahan kang den wenangaken sumaja alam temuli tumandang ataupun nglakoni sumaja alam temuli melakukan sapa man hu ing safaron mubahan melakukan maksiatan ing maksiat contohnya lelungan sing maksiat niku karepe safa kenapa maksiat bis safar kas safari kode lelungan likot ngitoriki krono untuk membegal dalan kotmi memutus torik dalan membegal menjambret likot ngitoriki sing tujuane menjambret auli zina atau tujuan zina bimrotatin kelawan seorang perempuan kalau begitu tujuan lungane wis anak indil-indil elek dadine maksiat bis safar maka keputusannya hukum fala tafa'ula tarakhusa tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan tarakhusa ya tarakhusu tarakhusan fala tarakhusa mengkoranono kemurahan rukshoh iku maujud lahu kademan tidak boleh melakukan kemurahan bentuknya mengkosor dasar hukum ini berangkat dari fil as-sahih ing dalam kaul kang luwih sahih min hinil ja'li saking awit mangsane melakukan kemaksiatan adapun kaul yang kedua beda wasani kaul yang kedua iku lahu iku tetep kademan at-tarakhusu utawi nglakoni kemurahan alasannya iktifaan krono ngalap cukup bikauni safari kelawan ananeng lelungan ono iku mubahan lunga kang mubah karena yakunu kaunan wa ma yutasarrafu minhu apa saja yang tertasrif dari kalimat kana nyebut tetap tansibul isma wa tarfa'ul khobar atau tansibul mudhof ilaih tarfangul isma wa tansibul khobar kebalik tugasnya kanan niku ngrofa'aken isime nasobaken khobare kana zaidun qaiman kana zaidun naiman kana ana sapa zaidun zaid ana iku naiman wong kang turu nek inna niku lawane kana nek inna tansibul isma wa tarfangul khobar
inna zaidan qaimun li inna anna laita lakinna langal ka anna ngaksuma likana min ngamal ka inna zaidan alimun inna zaidan alimun bi anni kuf'un walakin nabnahu zudighni wa ra'ida tertiba illa biladi kala tabi'u nawharul badi. Bismillahirrahmanirrahim. Mubahan sumaja alat mulai melakukan sapa manhu ing safar maksiatan ing kemaksiatan. Udah balik mengkono katuannya. Betul iktifaan dikoni safari mubahan fibtidaihin dalam kawitan yang as-safar walau taba lan lamun tobat sapa man tarakhasa maka boleh melakukan kemurahan sapa man jazman kelawan pasti. Ini kaul yang kedua. Kaul yang kedua cara Imam Syafi'i kurang populer. Pakailah kaul yang pertama tadi di atas. Jazman kelawan pasti zakara menyebutkan hu ing tarakhasa sapa Rafi'i Imam Rafi'i fi babil luqatatin dalam bab luqatah. Luqatah niku barang temuan. Wen nemu HP dudu milikmu jeluk disiarakan barang siapa yang kehilangan HP begini dan begini harap mengambil di tempat ini niku kudu disiarakan, kudu takrif dalam jangka 1 tahun. Kadang ini sulit dipahami nang wong kampung ujare barang nemu gitu di hak milikmu dudu itu bukan menjadi hak milikmu, mungkin miliknya wong sing duwe. Caranya kepilih wae dijaga barang itu terus diumumaken nanggon tempat-tempat kumpuling wong nang perapatan, nang warung, nang supermarket, nang masjid diumumaken barang siapa yang kehilangan ini harap hubungan dengan ini niku wajib disiarakan, wajib di apa cara bahasa fikih takrif. Sampai kapan? 1 tahun namanya. Next 1 tahun orang sing ngaku itu menjadi milik yang semu, milik hakiki juga bukan, dudu milikmu juga bukan. Boleh dihaki nang sampean, tapi tetap manakala ada orang yang mengusut dan ngakoni ya harus diberikan. Niku barang nemu itu bukan rezeki nomplok. Bismillahirrahmanirrahim. Betul dikit. Walau ansa'ahu asyan walau ansa'ahu lan lamun nyukulaken sapa manhu ing safar asyan ing wong kang maksiat sumata batum li tobat sapa man famun si usafari mongko utawi nggon cukuleng lelungan lafal munsi ubi domil mimi klan dento mamime wa kasri sini lan kasri sin iku min hini taubati ana sing ngomongaken min hina sebab hina niku mabni. Ada linahu yang satu itu bukan mabni, bisa min hini taubati kena nek dimabnikaken min hinat taubati awit saking wektune taubat dengan maksiat dari mamis maksiat nang tangan dalan taubat jret aku harus dan jotosi dulurku lah bisa kau silaturahmi baik lah. Dari pertobatan itulah dia batas awalnya musafir maring Surabaya jotosi dulure penyelesaian perkara tidak harus pukul memukul. Itu namanya safar maksiat bis safar. Dan niat begitu Gudul Kebumen sadar terus tobat. Nah maka kawitan yang lalungan dari Kebumen itu sampai ke Surabaya juga niku. Bismillahirrahmanirrahim. Min hini tobati au min hina tobati waktu ning cukuling safar
nggon cukuling safar mansik awit saking wektuning taubat. Fa in qasada mongko lamun bertujuan nejo sapa man min hiniha saking wektuning taubat, bertujuan marhalatani ing jarak 90 km, tarakhasa mongko boleh melakukan kemurahan sapa man. Wa ila lamun ora qasada min hiniha fala mongko ora tarakhasa. Wakilan den omaken apa singkil nggih namburi. Wakilan den omaken fi tarakhusi tafaulan. Wakilan den omaken fi tarakhusi in dalam kemurahan ing man, melakukan kemurahan ing man. Apa singkil opal wajah ini dua wajah. Bima ing dalam perkara qablah kang sadurunging taubah. Ahaduhuma utawi nomor siji ning wajani iku la tidak boleh rukhsah, iku la aila tarakhusa. Ahaduhuma utawi nomor siji ning wajani iku la ora ana kemurahan, nadron krana ningali berdasarkan pertimbangan ila iktibari kauni safari maling milang-milang ananing lelungan aniku mubahan lunga kang menang fil ibtidain dalam kawitane. Titik. Setelah berlanjut, kapan kau bepergian atau syarat safar, maka kamu boleh melakukan rukhsah bentuknya mengkosor salat. Salat yang boleh dikosor salat sing rubaiyah, salat sing patang rekangat, duhur, ngasar dan isya. 4 rekangat dijadikan 2 rekangat, itu namanya mengkosor. Sebelum jauh kita berbicara masalah khilaf nanti di belakang, khilaf di depan yang akan saya baca. Sing penting kapan kowe lagi mengkosor dalam bepergian, kamu tidak boleh bermakmum maring wong sing salate sempurna, maring wong sing salate tidak mengkosor. Undang-undang paten saya kasih undang-undang dulu sebelum nanti berbagai masalah dan berbagai khilaf di keterangan selanjutnya. Yang penting patokan yang pertama, kapan kowe lagi melakukan kosor dalam bepergianmu, kamu jangan bermakmum maring wong sing ora melakukan kosor, baik orang itu dalam keadaan mukim karena di daerahnya, ataupun orang itu juga musafir tapi tidak melakukan kosor. Kamu yang mengkosor tidak boleh bermakmum maring wong sing tidak melakukan kosor. Nek kosor pada kosore niku saged bermakmum. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.